Siapa pengen hadiah iki? Ae aparel. Ayo, siapa yang pengen hadiah iki? Syaratnya harus bisa sholawatan melengking nada tinggi seperti beliau. Alah, wes gak peduli suarane entek. Tak kei hadiah iki plus sarung cap mangga plus duit. Teko nggone Pak Kaji Suwiji duwike. Ya urunan wong telu. Iki gamis. Apa ki? Gamis Habib. Abaya, aku sarung. Iki duit. Siapa? Enggak, pokoknya syaratnya nada tinggi, melengking seperti nadane Habibe. Jenengan Bu, ya berdiri, nggih. Masyaallah, sotoran delok lemune lho. Wong kate ngadeg terantanan ngono. Iki sok kuat nada tinggi tak gak iki. Pun di situ aja Bu, ten mriku mawon. Paringi mik. Ayo. Insyaallah. Bismillah. Tapi biasanya wong ini iki suarane enak biasae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Durung apa-apa kok. Musim durung tak takoni, durung apa kok. Allah. Mangke sik ta. Yo ngobrol dulu lah. Tak kenal maka tak sayang. Namanya siapa? Namine? Bu Srina dari Gunungan. Bu Srina. Ya wesok tak tambahi wer Srina wer Srina wer. Tak eling-elinge engko rekaman sing berikutnya ana Srina engko. Daleme pundi? Gunungan. Dawar Gunungan Tanondo. Iya. Ya aku yang ngerti nek daerah gunung-gunung ini aku ngerti. Bu Srina ndugi mriki wau jam pinten? Jam gangsal. Jam gangsal? Nggih. Bidale kalih sinten? Nika kanca-kanca. Rombongan. Lah wong grupe nokono kok jenengan nokono dhewe. Lha apa sampean kok misah ning kono? Oh, mari mau kudu ngoyoh-ngoyohe ndok kono terus ndoprok ndok kono. Lah apa sampean kok misah dhewe liyane ten mriku kok sampean ten mriku? Panggil kanca kula niki yang cantik. Oh, yo gak yo gelek sing padha lemune asline. Pamit bapake tagak iki mau. Pamit. Asli? Nggih. Ya apa lek pamit, ya apa lek pamit. Yah, aku budal selawatan. Dongakno panjang umur, seger waras, budal selamat mulai selamat. Ana ngonone barang? Nggih. Kok dongakno panjang umur? Modele kok kaya wong krasa kate mati ngono modele. Ojo ngono ta Bu, lek pamit ya. Wis dongakno, muga-muga barokah ngono ae lho. Pamite kok ngono. Terus bojone lek jawab ya apa? Nggih. Sangoni? Nggih. Alhamdulillah suami yang baik ini. Disangoni pinten wau kali? 100.000. Alhamdulillah. Damel napa niku 100.000 niku? Kula damel tumbas pentol. Kula damel mangke mbayari motor. Sampun. Bayare motor pinten? 10.000. Pentole? 5.000. Berarti mek kalong 15 to? Nggih. Yo tenang, kucing 15.000 tak tempuhi. Sampeyan remen sholawatane kalih Habib Aeh? Nggih remen. Pun dugeni majelis sholawatane Habib Aeh ping pinten? Ping kathah mboten ngitung, mantun ten Sendoro. Nah, terus ping kathah nggih, saking kathahe sampai mboten ngitung nggih. Nggih. Masya Allah. Napa jenengan kok seneng sholawatane Habib Aeh? Napa? Habib pengen niku lho, ganteng. Sik ta. Aja manas-manasi ati ya. Pertanyaannya lo perhatikan. Pertanyaanku gak
lapo sampean kok seneng Habib Aeh enggak? Pertanyaanku, lapo sampean kok seneng solawatane Habib Aeh? Lah kok jawabanmu ganteng nih lho. Mosok solawatane ganteng? Oh. Tonton sing mari dilem ganteng tonton saiki aktingnya tonton salting langsung ngono. Tapi rapopo sing ngelem-lemu kok. Ah wis iki mau tantangane Bu, tantangane sholawatan nada tinggi kados ciri khasnya Habibe. Ayo. Allahumma sholli. Kurang dukur. Allahumma sholli. Iku jenenge gak tambah dukur mek tambah banter tok iku jenenge. Wis iku wae, wis iku ojo selawatan sing he iku tapi sing nadane dukur. Ayo sing banter ayo. Mboten saged kula selawatan niku ashil mawon. Selawatan ashil. Asgil ya wes asgil. Allahumma sholli ala sayyidina. Sakmono nadane ayo. Allah. Kurang dukur. Tinggikan sedikit lagi. Ben koyok Habibe. Ayo. 1 2 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslil zalimin bidzalimin. Diulang sekali lagi. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslil. Bu, wa asghilin kok wa aslilin. Wa asghilin wa asghilin zalimin. Ayo. Wa aslilin. Wa aslilin. Aslilin aslilin potong tong tung aslilin. Wa ashghilin. Wa ashghilin. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asrilin. Bu Sri, tirokne aku. Wa ash ghi petinggi. Ayo petinggi. Wa asghilin. Nggi wa asnggi. Nah ngono wa asnggi nggih. Wa asghilin. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghilin zalimin bidzalimin. Ayo terus nek kelenggak ya terus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghilin zalimin bidzalimin. Lanjut. Wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tepuk tangan untuk Bu Sri. Halah ojo ditabui. Engko kadang jebol mike. Oleh dhuwit ora cukup nggo ngenteni kuwi. Top. Seneng aku, berarti jenengan seneng sholawatan. Top sampai tak pancing tak kongkon. Mau wis apik-apik gak gelem lho.
Lagek kate tak elem. Sampai tak pancing tak kokon hehe ki ibuke gak gelem mboten kula selawatan mawon. Lah kok mburi-mburi ditokno. Malah hahaha. Kaya buta. Bu, Masya Allah. Nggih matur suwun Bu Sri, top seneng kula. Enak suarane jenengan. No, padahal udah segitu loh suarane sik cemengkling. Umurnya 53. Gak takon. Tapi mboten ketara Bu jenengan kados sik umur 22 tahun sekan. Asli. Pun saniki nyuwun nah niki hadiah saking Habibe. Ikhlas nggih. Ukurane napa Bu jenengan? L20. L30 20. L30 20. Nggih, kersane ban niku nggih, kersane. Sukaken juga kula nggih. Mboten iki gede iki plus parfum dari Habib. Loh. Tak tambahi minuman. Niki Sarunge, Bah. Bertahap. Larang iki. Larang iki. Kekno. Karo minyake iki. Iki minyake. Sik tampung sik. Enak, Bu. Ini untuk feminim. Jumatan bapake. Untuk cewek. Tapi untuk cowok juga enak. Fawakih bauke keren. Iki minumane iki. Wis to kekno sik. Nyuwun tulung Bu, nyuwun tulung. Makasih nggih, Pak, makasih. Dalem. Matur suwun. Niki matur suwune ten Habibe, ayo. Nggih, Habib, matur suwun. Niku napa niku? Pak, sangune. Masa Allah ya Karim. Sik talah. Niku abayane iku tulisane ya apa iku tulisane abayahe iku. Ayo. Ayo to, waca. Ayo. Ae aparel. Bareng ngono to. Maneh. Waca sing banter. Ae aparel. Keren. Ae aparel keren. Ayo. Ae aparel keren. Beli dong. Beli dong, tapi larang kok. Bu, iki ngono dirungokno wong sak donya. Jan ya Allah. Ngerti ngono tak setel dhisik iki mau. Ya wis kadung. Artinya kualitasnya bagus, bukan berarti mahal. Rego nggawa rupa. Gitu. Pengen sing murah ono kaine dikerong dina langsung tir ngono. Ono niku apik iku. Wis kadung. Tak tambahi sarung. Ndi timku? Kayak sarung. Nah, iku sarung. Karena iki kemerdekaan sarungnya merah putih. Sarungnya Nusantara ngawur. Sarungnya itu mempesona. Jangan lihat pemberiannya, lihat siapa yang memberinya. Seumur hidup nggak akan pernah terlupakan. Ayo, saiki kata-kata sarung mangga. Sarung mangga enak dipakai. Sing enak iku sarunge ta isine. Enak dipakai ibadah. Durung mari. Duwike Haji suci. Ngono pira kuwi ngono sak ikhlase sampean. Aja dipotongno jatahku lho ya. Barengno niku. Masya Allah, doh. Terima kasih Abah Anjat, terima kasih Abah Suwiji. Mugi-mugi panjang umur. Habibe dereng terima kasih. Terima kasih Habib Ae, mugi-mugi panjang umur. Insyaallah. Ayo maneh, sitok maneh, sapa ayo. Nada tinggi. Nah iki sampean, gak kuwi wis kadung nyudeng kuwi aku. Ayo.
Nggih. Kasih mik. Masya Allah. Hah? Ya wis kadung kok. Ya gampang toh kok nek nadane gak tinggi ya langsung didis toh. Bingung. Aku saiki mentolo-mentoloan. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine? Nama saya sama Mbak tadi, Bu Sriyatun. Dang Palio Sri. Dang Palia. Aja minggat to Sri. Ya piye ya wong loro kok padha serine iki lho. Ya, satu grup. Oh, satu grup. Ya. Sing wau jenenge Sri. Nah, niki Sriyatun. Sriyatun, wer Sri nawer ya wis. Daleme nggih padha. Sami. Astagfirullah, wis kadung kok. Wis nek sampean putrane pinten? Yo kok kula kalih, Mbah. Bu Srinah wau pinten putrane? Kalih. Lho padha to. Lemune ya meh padha. Nggih. Cuma yo sawa kula 58. Lho. Mau 53. Iku 58, berarti nek suwidak ya karek kurang 2 tahun. Lha maksudnya 58 nek suwidak kan karek kurang 2 tahun, apa sing diguyu? Sing penting sehat. Lah nggih, suwidake kurang 2 tahun. Nggih, betul. Pun jenengan monggo sholawatan, ayo. Yo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Gak apa-apa sakmono, engko sing penting ngerepe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Langsung rap. Ya Habibi ya Muhammad ya aruzal habiqaini. Ilat Jawa be prasadi guyu. Ya Habibi Habiqaini lho. Terus ya aruzal habiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini. nah, tepuk tangan Bu Sriyatun, Masya Allah. 58 tahun lho kuwi. Dadi suwidake kurang 2 tahun. Boten napa-napa, sing penting sehat panjang umur. Jenengan kok sensi banget sih. Kula niku ngitung suwidake. Lah nek 70 ya sik kurang 12 tahun. Apa njaluk apa njaluk 120? Nyusahno sing rumat kok. Mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat, fi taatillah, tambah barokah. Amin. Putune sampun pinten Bu Sri? Gansal sedo kalih. Ya Allah, lho wis didhisiki putune to. Insyaallah nih sedo to salit. Sedo umur 3 bulan. Masyaallah, ya Allah. Celengan, Bah. Celengan leres. Muga-muga ngenteni mbae. Lempun waktu ning mboten napa. Lah nggih ngenteni mbae no swarga iki aja Nggih, goyang. amin, amin. Ngenteni mbae no swarga. Nggih, Pak. Mau wis bar tak bahas ngono. Nggih, nggih. Oh wis niki diparingi hadiah kalih Habibe. Remen sholawatan Remen. sering Sering banget. Soale Abah Aih niku persis bojo kula waktu muda. Tapi lek sakniki kumise kandel bojo kula. Nggih, Pak, saestu. Persis. Masya Allah. Reinkarnasi. Berarti sampean bojone iki tuweke ya kaya kuwi. Alhamdulillah beliau 62. Ya Allah ya Karim, top.
Oh, jadi suamine jenengan niku waktu mudanya persis iki. Malah lebih ganteng. Sama nu kate dikai hadiah kok malah ngono lho. Nah lek bojone mboten dilem dhewe kek napa to, Bapak? Mungkin ada bukti foto mungkin? Ada. Mana? Ada. Mana? Boleh disorot kamera? Senteren kamera, buktekno. Waktu muda. Aku penasaran aku. Engko nang bojone ndekne ya Habib. Namine sinten? Pakai mic. Namine sinten? Pun Pak Slamet. Lah Habib Slamet tibake. Kembarane Habib Habib Slamet. Pundi Bu, Bu Sri pundi? Pak, HP ini lho lemot, Pak. HP murah. Enggak ada tapi lemot. Ada sabar. Sabar. Habibe sik urung nongol. Alhamdulillah Pak, lek saged. Nggih. Pendino oleh bayaran. Insyaallah. Pundi? Pak Slamet kok angel men golekane sampean ki. Halah goleki no TikTok. Bintang TikTok ya, TikToker. Nggih pun, mboten kepanggih. Pundi. Kamera, senter ning gone kamera. Ayo. Tak deloke. Ayo. Cidekno kamera, cidekno. Bu, dekatkan ke kamera syuting itu, Bu. Itu loh. Belakang. Ayo, sing ndi wong endeke? Mana? Ndi. Oh. Wah. Top, Masya Allah. Habib Slamet. Saya nggak bohong kan, Beb? Enggak, top. Pokoknya menurut saya suami saya itu tertampan di dunia. Masya Allah. Tepuk tangan untuk Bu Sriatun. Ya. Masya Allah, keren. Mudanya lebih keren. Masya Allah. Itu tadi umur 58. Ya Allah. Tahun 2020 tadi. Bu, top. Alhamdulillah. Asli ganteng, Bu. Saya nggak bohong kok. Enggak, aku siapa yang bilang? Aku juga nggak bilang kalau Malah Ibu lebih pembohong. ganteng dari apaan sah? Ya karuan aku bandingno ambek aku. Bandingannya Maaf, Pak. kan perbandingannya antara Habib Slamet Ya. dengan Habib Ayah, tetap lebih ganteng suami saya. Iya. Ih, Mas Ojek bojone Bu, sampean ya Allah. Salam nggih ten bapake. Bapak selamat nggih. Boten derek rawuh mriki. Boten, Pak, pegel. Deder Lombok wau, Pak. Habibe deder Lombok. Wong tani, Pak. Aku kuwatir iki sok nek sepuh yo deder Lombok. Iki Bu, niki saking Habibe plus minyak wangi. Aquakis. Bu, mangke rumiyin Bu Sri. Pun paringi. Matur suwun riyen. Ten Habibe matur suwun. Matur suwun nggih, Beb. Ayo. Ae, April. Ayo. Karo dicekeli to, Bu. Nah ngoten nggih, kalih diasta nggih. Yuk. Kata-katane. Kata-kata. I lover, lek gak kepethuk Habib aku kangen. Yo. Lah terus Habib Slamet piye apa Habib Slamet? Nasibe Habib Slamet ya apa? Sik tas ngomong gantengan suamiku. Lho saiki kok Kangen ganti. selawate lho, Bang. Kangen selawatnya. Awas tak kandakno Habib Slamet. Pon, terima kasih ikune.
terima kasih untuk Habib Ae. Wes ganti sarung cap mangga untuk Habib Slamet. Salate sik tambah semangat, Pak. Cek tambah semangat. Salam kula mangke. Ayo kata-kata saiki, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Ansa. Terus sarung mangga untuk suami saya. Sarung mangga untuk yayang saya. Duwike Pak Suwiji pura-pura gak krungu. Wis kesepakatan Makasih bertiga. ya Pak Asa, Nggih, sarungnya. sami-sami nggih. Nah, ini ditambahi niki sekedar tali ase saking Pak Haji. Matur suwun Abah Suwiji. Masya Allah. Wonge loman. Amin. Makasih. Didongakno ta sing maringi-maringi iki. Nggih, sepuntene nggih. Sri. Kula doaken Abah Suwiji tiap tahun saged nekak. Itulah waktu mudanya Habib Slamet. Bu Sri, Nggih. kados niku gayae Nggih. Bawan teng Pak waktu Genomi. masih muda ya. Nggih, betul. Enggak bohong kok Pak, betul. Betul, sama. Tapi saiki jenggote ketel bojoku. Sok zaman lek ketemu karo Habibe diketeli. Pun matur suwun, seneng banget kula. Terima kasih untuk Habib Ae, Abah Ansa, juga untuk Pak Haji Suwiji. Semoga setiap tahun bisa mendatangkan Abah Ae. Semoga Habib Ae. Maksudnya diringkes, maksudnya gitu loh, apa ya, digandeng tak apa-apa. Abah sama Ae. Ngono lho karepe. Ya. Oh pas keliru Habib Anza. Semoga rezekinya Habib selamat. Bapak Haji Suwiji semakin melimpah. Amin, amin, amin. Panjang amin, umur, amin. keluarganya Insyaallah. bahagia, anaknya yang menikah juga cepat punya anak. Solih solihah. Tersuwun Bu, Oke, Masya Allah. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya memberi manfaat kepada banyak orang. Bisa berbagi manfaat ini berarti kan nyenengno wong, berbagi kebahagiaan. Api-apike wong iki sing iso berbagi kebahagiaan. Lah, sing iso berbagi kebahagiaan ya cuma wong sing uripe bahagia. Hanya orang yang hidupnya bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, nggak mungkin dia bisa berbagi kebahagiaan. Betul? Podo karo hanya orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Sing iso andum duit ya cuma wong sing duwe duit. Lah nek wong gak duwe duit kaya sing lungguh ndoprok-ndoprok iku. Ya gak iso andum duit. Senengane malah jagakno oleh ndum-nduman. Temen. Sing iso andum kebahagiaan iku ya cuma wong sing uripe dhewe bahagia. Makane bahagia iku wajib, cek iso bahagiakno wong. Wong susah iku isoe yo nyusahno wong. Wong susah iku isoe andum kesusahan. Sampeyan gak percaya, sampeyan lungguh jejer wong susah, gak suwe katut susah sampeyan. Disambati iku. Iso-iso diutangi bareng ngono. Mangkane aku mau lungguh jejer sampeyan. Ngono ku cek gak ketara susahe. Berarti kalau sampean dikongkon bahagia, iya, susah iku dosa. La takhaf wala tahzan. Jangan takut, jangan susah. Wong urip iku gak oleh wedi, gak oleh susah. Lapo wong kok wedi, lapo wong kok susah? Ya mau mergo sing dilakoni salah, mergo sing dilakoni elek. Wong iku nek sing dilakoni bener, sing dilakoni apik, gak ana wedi.
mesti kendel. Gak ono susah, mesti seneng. Ya wis padha menenge. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah ngene. Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Wong kok membahagiakan orang, hidupnya akan dibahagiakan oleh Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Ini rumus gak iso diganggu gugat. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, dia akan dibikin bahagia oleh Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, dia akan dibikin susah oleh Allah. Wong kok seneng nolong wong, mesti ditulungi karo Gusti Allah. Wong nang senengane nyusahno wong, wong iku kate digawe susah uripe ambek Gusti Allah. Makane sampean lek ngaji tak jak guyon. Aku kepengen menghibur sampean, cek lali kreditanmu sing gorong beres iku. Engko nek aku bahagiano sampean, engko aku dibahagiano Gusti Allah. Iki resep lah. Saiki sampean lek kepengin bahagia, kudu usaha. Ojo meneng ae. Jangan berdiam diri berpangku tangan terus kepengin bahagia. Kudu usaha. Loh kenapa harus usaha? Apa Allah nggak bisa bikin orang bahagia tanpa usaha? Ya bisa, bisa banget. Allah itu maha kuasa kok. Bisa aja Allah bikin orang bahagia tanpa usaha. Tapi itu bukan gayanya Gusti Allah. Wis tak titeni ket biyen, gayane Gusti Allah gak ngono iku. Sampeyan tetap dikongkon usaha. Tujuannya apa? Agar kebahagiaan sampeyan bisa sempurna. Manusia itu punya karakter suka menikmati hasil karyanya sendiri. Uang iku lho. Lek mari usaha, petentengan, kerja keras, terus mendapatkan hasil, nikmat, bahagia. Tapi lek gak atik lapo-lapo, gak atik soro, terus moro-moro nampa hasil, gak nikmat ngene. Nek karepe sampean lah gak ngono sih. Wis gak usah kerja, gak usah soro, tapi duwe akeh, dadi wong sugih, tangi turu nisore bantal tumpukan duwe, karepe sampean lah ngono sih. Umpama keturutan ngono temen, gak enak. Gak bahagia, bahagia iku yo. Sampeyan wis mari kerja keras, banting tulang peras, keringat, petentengan lesoh, menggeh terus nampa dhuwit, lega ngono rasane. Wis ngene ae. Sampeyan pilih ndi? Gak atik lapo-lapo, langsung duwe anak. Ambek lapo-lapo dhisik, lagi duwe anak. Pilih ndi? Ya pilih lapo-lapo dhisik, wong sing enak iku lapo-lapoe. Ya lapo-lapo dhisik petentengan perengkosan terus dibalan-baleni nek lapo-lapo lagek duwe. Lho sampean gak lapo-lapo nomor langsung duwe anak, malah bingung sampean. Sampean lho gak lapo-lapo moro dibeyuki dhuwit 2 koper, bingung sampean. Apa maneh sampean gak tau nyekel dhuwit akeh. Aku misalnya gak ada lapo-lapo ya. Tutuk kene karo Pak Suwiji langsung dituki dhuwit sak pirang-pirang, dikei berkat. Gak kongkon lapo-lapo. Ya aku kaya wong gendeng aku. Makane aku ya ceramah sik ngene. Dadi engko nek oleh apa-apa ku cek nikmat, ngono lho. Aja atik guyu ndan gak nambahi guyu. Halo? Paham mboten? Sampeanku meneh cek iso ngrasakno kenikmatan akhirat, mulane saiki nang donya dikongkon lapo-lapo dhisik. Sampean bu BE meneh sampean kok sida nang swarga. Sida tak gak. Iku sampean iso ngrasakno kenikmatan sempurna, lek saiki sampean lapo-lapo dhisik petentengan sik. Mangkane wayahe wong-wong do turu kok saiki sampean kon petentengan nang kene. Dikongkon soro sik. Bokongmu panas, sikilmu gringkingen, nek longgo alean ping 14, sing sila sembujung, metungkrung, mereng nengen, mereng ngiwa, gegere diongkek ngene, sing ana sing ngene, gulune ngene.
Iki meneh sampean cek iso ngrasakno kenikmatan dan kebahagiaan sempurna. Wayahe wong-wong do turu kae. Mancal kemul melungker, mabrek iler, jeketang kaya pindang dadi batang. Sampean kon tangi terus Allahu Akbar. Polah sampean. Entul-entul jane-jane duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Cerekal neh. Allahu Akbar. Entul-entul jane-jane duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Petentengan se meneh sampean ning swarga ngrasakno kenikmatan niku sempurna. Awan-awane wayahe wong mangan ngombe sak wareke sak segere dina Senin karo dina Kamis sampean kon soro aja mangan aja ngombe poso tiap dina Senin sampean nyenen tiap dina Kamis sampean ngemis meneh sampean ning akhirat iki ngrasakno kenikmatan bahagiane sempurna paham lho sampean misale meneh nang akhirat kok moro-moro dilebokno swarga ning donya gak ada ibadah gak ada lapo-lapo gak nikmat nduk kono wong ibadah iku hasilé nikmat mlebu swarga iku programe Gusti Allah sapa sing kate dilebokno swarga sapa sing kate dilebokno neraka hak vetone Allah tapi kenikmatan yang didapat di surga hasilé amal. Nek amale akeh kenikmatane akeh panene. Lah nek amale mek titik, ya kenikmatane mek titik, panenane mek titik. Mulane arek cilik mati. Anake wong Islam mati cilik, iku meneh manggone ya nang swarga, wong dhek gak duwe dosa. Tapi nang swarga ya gak oleh jatah apa-apa, gak oleh bagian apa-apa. Soale dhekne gak duwe amal, wis kedhisikan mati. Lah terus ya apa nang swarga? Melu wong tuane, melu bapakne, melu makne. Iku nek wong tuane nang swarga. Lah nek wong tuane nang neraka ya apa? Ya dadi anak terlantar nduk kono. Lah bingung, tenang, ojo bingung. Mas yo nduk kono dadi anak terlantar, engko ditampung nduk nggone yayasan. Nggih ketua yayasane Nabi Ibrahim wis dibentuk pengurusnya wisan. Gak ngandel ya wis. Anake wong Islam sing mati cilik nang swarga tapi wong tuane kok nang neraka. Dekne yo gak duwe nggon nang kono, kluyar-kluyur ngono. Wong jatahe dekne asline melu wong tuane. Mangkane anak sing mati cilik iku nang akhirat gak iso tenang lek durung ketemu wong tuane. Ngweleki wong tuane. Atik wong tuane iman, anak sing mati cilik iku meneh nang akhirat, dorong proses hisab dorong apa. Wis goleki Mak Sumiyati. Mak mati. Make krungu. Ya untuk goleki makne ketemu digandeng, makne dijak nang swarga. Ngono, wis nang akhirat kok makne mati. Kuping to irus dicentelno iku. Wis karuan diterangno nang akhirat kok makne mati jarene. Nduk kono ya wis diuripno kabeh wisan wis bar yaumul ba'ats, ora dirungokno. Nggarai perkara ae. Halo? Halo? Bu? Mangkane masih arek matine sik cilik gorong balik tetep ditahlili, tetep didongakno, tetep dislameti supaya areke cerdas. Arek sing mati cilik iku nek dikirimi donga, ditahlili, dislameti, areke cerdas, lincah, meneng goleki wong tuane cepet ketemu. Wet-wet satset, wet-wet satset. Mak Sumiyati. Bapak eno. Bapak eno. Langsung ketemu makne karo bapakne. Soale areke cerdas, lincah. Arek mati cilik nang karo wong tuane gak tau dislameti, gak dikirimi donga, gak ditahlili. Areke dadi oon. Meneh nang akhirat yo ngah-ngoh. Lolak toleh goleki wong tuane gak petuk-petuk. Anjene areke oon. Paham? Paham? Nah, iki manfaate sampean dikongkon sabar, ikhlas, ridho lek duwe anak mati cilik
jarene wong tua biyen dadi celengan, ancene ngenteni wong tuane menenang akhirat, ngeleki wong tuane nek wis ketemu digandeng dijak nang swarga. Ngene iki sampean ya aja salah paham, engko tutuk omah anakmu sing cek cilik mbok tekek gulune. Aku timbangane kakan dosa ya meneh cek digandeng karo anakku, saiki tak tekeke anakku. Mangkane lek ngaji iku dirungokno sing tutuk mau lho. Ya apa mau siirane mau? Nek ngaji aja, ya apa mau? Ah wedang kopi gulane. Nah, terus nek gula Jawa ndelewer kok. Wedang kopi gulane Jawa, gula Jawa katutan, ketan, nek ngaji aja sembrono, nek sembrono kancane. Lho ya, lho setane malah nyuding-nyuding. Ya ngono iku perkara salah paham pengertiane ngono ku. Mulane dirungokno sing tutuk, sama nek ngrungokno nang medsos bareng ngono ku aja sepenggal-penggal, aja sepotong-potong. Saiki akeh sing netizen jahat iku. Kaya misale Habibe berkata apa terus dipotong, kok terus didu, ambek aku ngomong apa didu. Sekarang Abah Anza dengan Habib Aeh tukaran, ngono. Ya enggak lah, kita enggak bakal tukaran, ngapain? Kan kita bestie. Gue meneng sing nomburi meneng ya. Lah terus oh, bose. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki kula sampean dikon soro dhisik nang donya iki. Meneh lek ngrasakno hasil nikmat kebahagiaane cek sempurna. Makane wong pinter iku seneng proses. Wong pinter iku menikmati proses. Lek wong bodoh senengane hasil, emoh proses. Iki mesti gak paham iki nek gak dijelasno. Soale sing teko iki ayu-ayu tapi ayo coba sapa sing iso jelasno. Wong pinter iku seneng menikmati proses, lek wong bodoh senengane hasil. Sapa sing iso jelasno langsung tak kei hadiah. Ayo tak ngadeg aku. Ayo. Lho, sapa sing iso jelasno? Lho, diarani oon ya ora gelem kok. Udah, wis ngene tak jelasno ae. Wong pinter iku seneng menikmati proses, tapi nek wong bodoh senengane meruhi hasil. Wong pinter iku misale diomongi ngene ya. Mbak, sampean gelem ta? Wis gak atik sekolah, gak atik kuliah, tapi sampean langsung oleh ijazah, langsung dadi sarjana. Ki nek wong pinter, mah cara apa ngono iku? Mah wong gak tahu kuliah kok oleh ijazah dadi sarjana, mah bojo. Aku gak seneng ngono iku. Iku nek wong pinter. Lah nek wong bodoh, wong oon, Mbak sampean gelem ta, Mbak? Wis gak ada kuliah tapi sampean langsung oleh ijazah dadi sarjana. Suweneng ngono ku. Entek pira? Ngono. Lah nek wong cerdas, wong pinter, mah lah wong aku gak tahu kuliah kok dadi sarjana. Ya mah ya. Mah gak kuliah kok dadi sarjana. Bojo apa? Padha karo misale aku lah gak tau kuliah, terus ning ngarepku misale ana Dr. Anwar Zahid, terus mburine ana MSI, MPDI, MHI, MM, MH, terakhir BH. Lah aku tak gak tau kuliah, terus aku oleh gelar sarjana sakmono akeh. Nang aku terus guyu, diceluk misale ceramah akan disampaikan oleh Dr. Anwar Zahid, terus aku suweneng guyang-guyu, gendeng aku. Ini padha karo ana wong ireng diarani kuning nang dhek guyang-guyu seneng. Mbak, sampean kok iso putih kuning to, Mbak? Padahal ngelingseng ireng sak balung-balunge. Wong apa iku jenenge? Wong gendeng. Halo? Ana wong ya dudu turunane kiai, gak turunane wong alim, diceluk Gus ngono buangga mlakune ndegek-ndegek.
Ya tunggale ana wong wireng diarani putih guyang-guyu. Halo? Ya kaya sampean misalnya Mas, sampean gak dadi apa-apa terus karo wong diceluk, "Dan, siap Dan, siap Dan." Nah sampean guyang-guyu. Gendeng to sampean. Komandan apa? Komandan nyuluh kodok iku. Mulan, lah nek wong bodho senengane hasil ngono ku, meruhi hasil, ora seneng proses. Iki saiki iso tanggapan. Undangan kok tanggapan. Sorry Besti, sorry. Aku keperucut aku. Nek ra trimo ngadeg kabeh. Karoane kok aku salah ngomong wis sorry wisan. Saiki iso undangan tiap malam. Udah undangan tiap malam. Ya, rumangsamu terus moro-moro jadwal full tiap malam. Proses takon iki wonge. Awale sholawatan pertama sing teko mbuh wong 22 mbuh pira ngono mokan. Alah ra ngaku. Merintis ning omah, awale belum punya grup sendiri. Ngono ning omah Maulid Adibai, terus Maulid Simtuduror. Ya mbek bolo mek ra enek 22 gak enek. Gak enek nggone ciut ngono kok. Mergo istiqomah, ikhlas, akhirnya terus diundang. Kawitane diundang tanggane kawitane. Acara tingkepan mbah apa kae. Kok suarane kok enak. Terus sholawate kok iso menyentuh. Aku pertama krungu ki ya ngono. Iki suarane ki ya Allah kok iso langsung jeduk ngono modele. Gak usah GR. Aku awal pertama kali kenal beliau, pertama kali dengar beliau bersolawat itu langsung, apalagi yang dibaca beliau langsung Maulid Adibai, ya Robi Soli itu langsung rasane hati kerenyeng-kerenyeng, uluku mengkorok-mengkorok, tapi saiki wis biasa. Wis kulino. Loh, nek pas wayahe beliau khusuk keikhlasannya murni kok. Ya Allah. Loh akhirnya mergo wong-wong ngrasakno enak, malah banyak yang membuktikan ibu-ibu sing ndi to wingi. Sing lho ya iko wonge iko. Sriatun to. Ya, Tun piye Tun kabare Tun? Alhamdulillah. Lho kuwi Ibu Sriatun iki lho. Setiap doa bareng sholawatan alhamdulillah diijabahi. Setiap doa bareng sholawatan alhamdulillah diijabahi. Nah terus wong-wong yang ngerasakno alhamdulillah kok atine tentrem nikmat, jamaahnya tambah akeh. Prosesnya ngono kaitane. Asale yo berkate cilik-cilik ngono asale. Saiki wis alhamdulillah tiap hari, tiap malam proses. Lah sing ceramah ki yo padha. Lho rumangsamu terus moro-moro langsung diundang untuk luar negeri. Biyen aku tekan Gresik sepeda motoran, nggih sepeda nyilih pisan. Asli kuwi. Ngono. Ya wis ora usah cerita sing ra enak ngopo. Wong bentuk keluarga juga gitu. Ini karo kemerdekaan tuh iki. Lah aku gak diomongin nih acara ini kemerdekaan. Lo Indonesia merdeka rumangsamu terus moro-moro merdeka. Proses melalui perjuangan yang panjang, berdarah-darah para pendiri bangsa ini. Proses. Masya Allah, mbah-mbah kita modalnya apa? Iman dan kecintaan kepada tanah air. Modalnya meiku. Lah nek dipikir gak masuk akal. Tentarane kalah profesional. Senjatane kalah modern, kalah canggih. Wong penjajahku tentarane terlatih, kuat, profesional, pinter strategi. Lah tentarane mbah-mbah awak dhewe iki wis bondo nekat ngono ae.
Penjajah senjatane laras pendek, laras panjang, granat, meriam, bom. Lah mbah-mbah kita yang berjuang itu senjatanya apa? Bambu runcing. Bahasa Inggrisnya the pucuan. Sama rotan itu. Penjalin ini loh, penjalin. Lah kalau penjajah punya, lho saiki pikiran jenderal strategi perang di sing iso bedek iki apa ya? Ya maksudnya ngono karepku. Lah wong meriam kok iso musuh pucukan kok menang pucukan. Ayo coba lek penjajah kan duwe granat, duwe bom. Lah mbah-mbahe kula sampean pejuang-pejuang kaya apa kae? Krikil jajal. Oh krikil karo bom kok menang krikil. Tapi krikil duduk sembarang krikil. Krikile ditirakati, dirialdoi, dipasani, didongani. Wacana donga iki. Niku ayat Quran. Waraddallahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan 'aziza. Sebulno nang krikil iku ana tenge penjajah padahal iku bajal lewat diantem krikil meledak dar meledak meledak kok masa meledak kok ngek ngono jet tempure penjajah nang ndukur diketapel Bu nganggo krikil iku ambek lha pejuange para ulama para kiai kok jet tempur lho diketapil nggawe krikil. Kaya iki misale ya drone iki tak antem iki ya contone ya. Ganggu wae. Apane yo mau urusane panitia kok. Jet tempur iki diketapil. Ceblok Bu. Logor meledak. Wis mari dore. Lho semangat keimanan niku. Lah saiki sampean iki wis gak melu lapo-lapo lho sampean niku. Kari marisi kemerdekaan, kari ngisi, ayo dadi wong sing apik ngono ae. Soale sampean iki pewaris. Pewaris iki kari nampa warisan. Wis gak melu perang, gak melu berjuang, gak melu lara. Nggih napa mboten? Moro-moro dadi kapolsek gak tau melu perang angger ulan oleh bayaran. Jenderal Sudirman lho dan direwangi sampai sakit parah lho terusuk tengah hutan dipandu perang gerilya demi kemerdekaan tanpa bayaran. Jenderal Sudirman, lagi Jenderal Wiwit iki tahu perang ping piro? Ayo, enake moro-moro dadi komandan karek merintah anak buah. Coba, Jenderal Sudirman is kiai, kuwi kepala madrasah diniyah Jenderal Sudirman. Makanya kalau napak tilas perjuangannya Jenderal Sudirman, jenengan pasti akan terpana, tercengang jenengan. Kenapa? Akhirnya terbukti bahwa Jenderal Sudirman itu ahli ta'ah, ahli ibadah. Satu, rungokno toh? Jenderal Sudirman itu nggak pernah batal wudhu. Beliau daimul wudhu, melanggengkan wudhu. Setiap batal langsung wudhu, setiap batal langsung wudhu. Dan itu dibuktikan dengan di tempat-tempat peristirahatan selama rute perjalanan gerilyanya Jenderal Sudirman itu ada gerabah yang terbuat dari tanah wadah air untuk wudhu. Bahasa Inggrisnya the padasan. Apa cara kene? Gentong. Yang ngono kuwi. Kenapa? Karena Jenderal Sudirman selalu melanggengkan wudhu dan beliau selalu sholat di awal waktu dan berjamaah hatta dalam peperangan. Meskipun di tengah peperangan
Jenderal Sudirman selalu sholat di awal waktu dan selalu berjamaah. Masya Allah. Yang lebih mencengangkan lagi, beliau istiqomah puasa Senin Kemis sampai beliau wafat. Senin Kemis poso terus. Lagi Kapolsek karo pinggire iki no ndur pengajian yo mangan sampai mentek ini. Iki yo melu mangan pisan. Lah sing mburi tambah wis entek ket mau. Lho saiki kula sampean pewaris, ayo dijaga, dilestarikan warisan. Apa warisannya? Negara Indonesia yang sangat indah. Akidah dan keimanan yang diwariskan oleh para pejuang dulu. Kita diwarisi dua hal, iman dan negara. Halo? Ya Allah, gak direken aku. Iki kan jarene ana acara kemerdekaan. Merdeka! Nah, ngono. Lali mau. Sorry dan telat dan. Ya mikir kok lali-lali. Rumangsamu wong ceramahi syukur jeplak ngono ta. Mikir kok. Ya syukur jeplak sapa gak iso. Nah, terus saiki pewaris iku ana loro. Ada pewaris yang baik, ada pewaris yang nakal. Pewaris yang baik yang seperti apa? Menjaga warisannya, melestarikan warisannya, dirumat, dipertahankan, ditingkatkan kebaikannya. Iku pewaris yang baik. Pewaris yang nakal, warisan tidak dijaga, tidak dilestarikan, malah dirusak. Contoh paling gampang. Rungokno sayang. Nih, ngene lho maksudku. Lho ancene pewaris iku ana sing apik. Nek nampa warisan terus dijogo, dilestarekno, dirumat, dikembangno. Oh iku pewaris apik. Pewaris sing apik dadine barokah. Tambah ngrumbaka, tambah berkembang, tambah berkembang, tambah barokah. Tapi ana pewaris sing elek, pewaris sing nakal, warisane gak dijogo, gak dilestarekno, malah dirusak, entek, didol. Biasane malah musibah. Cures, ludes entek. Contoh paling gampang ya, nampa warisan tanah teko wong tua atau teko mbah. Iki nek pewaris sing apik, warisan adalah pusaka, malati. Nek pewaris yang baik, dijaga itu warisan. Dilestarikan, iki warisan bapak, iki warisan mbah. Dijaga betul-betul, dirumat sing apik temen. Titenono wong nek njogo pusaka warisan iku engko tambah berkembang, tambah berkembang, tambah berkembang, iso tuku maneh, iso tuku maneh, iso tuku maneh, barokah. Tapi atik warisane gak dijogo, didol. Titenono enggak cures, ludes, entek, terus minggat wonge. Ya sepurane mbek sampean mari adol warisan aku gak ngeneki sampean. Lah sampean nanti kenekan ya berarti kelakuanmu ngono iku. Titenono gak suwe lak entek donyamu. Ayo tukun maneh. Halo? Loh, temenan niku. Ya iki gak ono kitabe, gak ono dalile. Arane ilmu titen. Wis titenono ae. Titenono. Iki ilmu titen iki. Wong iki oleh warisan, atik dirumat, dijogo, dilestarekno. Engko lak berkembang, barokah. Wong iku pusaka, jimat iki. Tapi lek atik dirusak, didol, titenono, entek, cures ludes. Nah, terus aku pesen, misale sampean sak dulur kok pas dum-duman warisan, pembagian warisan, sing paling apik sampean ngalah bareng. Maneh pisan kas. Masalah warisan iki, sapa sing ngalah mesti barokah. Sop amin apane potonganmu amin. Wong kacek sak meter tukaran karo dulurmu ngono. Sik to aku tak ngomong sik. Masalah warisan yo, sapa sing ngalah mesti barokah. Sapa sing serakah mesti musibah. Wis titik tanpa koma. Lho, titeni omongan kula. Sing mari adol warisan dingklu ngono wong. Iku lho kudung coklat iku lho. Aja nangis, salahmu dhewe.
Temen niku, titenono ya. Ana wong dum-duman warisan atik serakah, engko uripe lak tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah loro. Tapi dulur sing dikekalah-kalahan, ya iku engko sing akhire tambah penak, tambah penak, tambah penak nang anake iku apik-apik ngono modele. Sing serakah iku, anake kelakuane elek-elek, malah dosa mergo ndadekno anak kelakuane elek. Ya sepurane aku gak ngeneki sapa-sapa, demi Allah aku gak ngeneki sapa-sapa. Lek ana sing rumangsa kenekan ya berarti ngono iku kelakuane. Ayo dadi pewaris yang baik, Indonesia iki dijogo. Ayo. Halo. Pak Lurah desa apa iki? Mojo Gande. Pak Lurah Mojo Gande iki perintis penerus napa pewaris? Perintis penerus napa pewaris? Ya pewaris, perintis kene wis gak enek, wis mati wisan perintis. Sapa sing merintis Mojo Gande gak ono wisan. Penerus hampir punah. Kalaupun ada ya wis sepuh ngono. Dikon nyeritakno sejarah Mojo Gande wis gak cetha. Dijak rapat ning forum masuk angin terus. Oh ngapa mbek dilu-dilu nang jeding wong wis beser. Kari pewaris, lha pewaris iki kari nampa warisan. Lah nampa warisan iki nek kira-kira bermasalah kate ngurus kok repot, atik utange akeh. Diapakno warisane? Nah, aku kuwatir Mojo Gande engko didol karo lurahmu. Loh, keadaan jarene. Keadaan ya keadaan tapi aja adol warisan. Usaha liyane, warisan iku pusaka, temen. Wis, iku pesenku. Saman gawe yo alhamdulillah, gak saman gawe yo sak karepmu dol-dolen wong yo itu iku hakmu kok pengen kere. Loh, warisan iku gak kudu tanah, warisan iku gak kudu omah, warisan iku gak kudu tabungan. Ilmu iku warisan. Halo? Loh, ilmu iku warisan, kehormatan keluarga warisan. Apa sih sampean niku? Rumangsamu warisan iku tanah tok ngono ta? Perjuangan niku ya warisan. Wong tuane sampean ahli berjuang, sampean kudu nerusno lek wong tuane sampean wis gak ono. Wong tuane sampean takmir masjid, Mas. Kok wong tuane sampean wis sedo, sampean terusno iku warisan perjuangane wong tua. Wong tuane sampean guru TPQ, kok wis sedo, terusno perjuangane. Sampean terus sak ndukure aja trimo guru TPQ, dadi kiai sampean. No, tapi yo mondok iso ngaji, nek gak iso ngaji aja dadi kiai, bingungno wong. Gak iso ngaji nek dadi kiai kok bingungno wong. Duh, gak mari iki. Gorong mahalul qiyam. Nah iya, nah, termasuk keluarga. Balik. Rungokno to. Indonesia ini benar-benar merdeka. Rungokno sayang. Sampeyan benar-benar merdeka, Pak. Kalau yang berbaris di dompet sampeyan Soekarno-Hatta. Karena beliau berdua sang proklamator. Pokoknya enek sing baris nang dompet itu Soekarno-Hatta, merdeka sampean. Proklamator, lha nek sing baris nang dompetmu pati murah nggawa golok. Wis perjuangan terus iku. Ya durung merdeka sampean. Wong ku sik pejuang sekan. Cocok mboten? Merdeka iku nek sing no dompetmu jejer-jejer kuwi Soekarno-Hatta. Atau 1.000 pati murah nggawa golok kan sik berjuang. Tengku Umar bareng kayu kan sik berjuang kabeh. Cut Nyakdin sik pejuang kabeh. Ya durung merdeka sampean. Halo? Nah, ngene. Iso merdeka tenan kuwi ya ngrasakno bahagia, ngrasakno nikmat. Ngono, kula pun sering matur nikmat itu ora kudu enak, Bu. Nikmat tambah enak itu beda seje. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Kadang-kadang nikmat itu loro tapi nikmat. Paham tak gak ngene? Wis tau tak contohno kok. Ngono lho. Dadi nikmat gak kudu enak, nikmat tambah enak iku seje. Wis ngene ae sampean tak bedheki. Jawab.
makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi? Sawah, soalnya potonganmu gak tau nang restoran. Kok iso enak no tengah sawah itu? Ya tetep enak nang restoran, menunya lebih lengkap, harganya aja lebih mahal. Tapi kalau bicara nikmat, mungkin lebih nikmat yang di tengah sawah. Nek enaknya tetep enak sing nang restoran mewah kae, tapi mungkin nikmat di tengah sawah. Oh, mangan di tengah sawah, menunya sangat sederhana, atine tenang, nikmat. Ditungguki bojo, sambel terasi tok lho. Telap segone isek sambel entek cidukne linet teko ngisor. Campur uget-uget, nikmate gak karuan kok. Lah nang restoran mewah menu lengkap nek atine gak tenang, mikir utang. Saya oleh 2 sendok, krungu wong watuk keselek. Ya apa sing watuk suarane persis wong sing diutangi? Makanya lek ditakoni tidur di spring bed karo tidur di pringkriet enak ndi? Ya jelas enak spring bed, mentul mendut. Tapi bicara nikmat, mungkin nikmat ya di pringkriet. Oke, tidurnya di bayang, pringkriet, galar, gegere gelek kecepet, kecantol paku, kriet cetak, kriet cetak, bareng wis turu bleksek, mimpi budal umroh, numpak pak ngipi diamini, nemen tenan kok, numpak pesawat, totok Madinah, melebu Masjid Nabawi, ziarah ning pesareane Kanjeng Nabi, terus city tour, jalan-jalan, kebun kurma, jalan-jalan, wah nikmat, melebu restoran, iya mangan, ngombe es teh, seruput-seruput, bareng ngelilir, iler, tapi nikmat. Lah mbok turune nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut, iya kawitane mentul-mentul mendut-mendut, bareng turu bleksek, ngipine dibereki gendruwo. Ayo. Megap-megap kok. Ngono lho Bu. Jadi nikmat itu kadang-kadang sakit tapi nikmat. Paham? Moh ora semangat, paham? Aku takon, jenengan dugi mriki wau jam pinten Bu? Jam 4. Waras tagak iku. Ya wis gak apa-apa. Lah sampean tutuk no kene lho jam 4. Saiki wis katene jam 12 berarti meh 8 jam. Aku takon, kesel napa mboten? Bojok. Gak kesel kok peluntiran gitu mau. Wong tak robot gak kesel. Mesti kesel, gak ngira gak kesel, gak percaya aku nih gak kesel. Gak kesel kok kaya ngono polahmu. Wis ngoyo ping pira? Yo kesel wong ngongkak-ngongkek geger sing sembujung, sing metungkruk, miring iwa, miring nengen. Kesel, tapi aku yakin dirimu merasa nikmat karena bisa berjumpa sama idola. Anza lovers. Makasih sayang. Mana yang bawa foto saya diangkat? Foto niki gak enak.